Cara Mbah Khalil Rembang itu goblok-gobloke kiai iku sing rokok murah. Akhirnya tamune nggawa rokok iku. Niki sekaligus ijazah. Jadi kiai wajib rokok Ji Samsu. Ben kok sing sowan yo nggawa Ji Samsu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ngarsa para keluarga besar Ki Haji Ahmad Dalhar wonten Mbah Ali wonten Tanten lah. Jelas amane ben niru dadi putu sing sopan niru kula. Kula niku terkenal angel diundang gara-gara dipeksa Mbah Jamil kire rawuh. Iki jadi contoh yang baik lah, putu sing nurut. Dibikin untuk barokah nurut. Barokah wis pindah mencekap, dadi nek ping pindho kakean malah mboten. Kula wau jagongan istifadah kalian Ki Halwani sambil mendengarkan Mbah Ali. Kula nak undang Mbah Nadir niku kula nak undang Mbah. Terus kula nak nimbali Mbah Jamil buyut, nimbali Mbah Nadir Mbah. Niku cerita tarekah-tarekah teng Indonesia. Di Indonesia niku kathah tarekah ingkang riyen niku wonten masalah. Tapi nggih boten tarekah tok fikih nggih banyak masalah, tasawuf nggih banyak masalah karena nggih pun sunnatullah lah. Kemudian ada keresahan niku wau Ki Halwani cerita, kula nggih sering diceritani Mbah Mun. Ki Nawawi, Ki Mas Rohan, sowan Ki Muslim. Walhasil terus istikharah. Hasil istikharah niku banyak kiai dimami Mbah Bedawi lasem teng Ka'bah. Akhire Mbah Bedawi niku mbahipun Mbah Nadir ning Nadir binti Abdul Hamid bin Bedawi niku pertama jadi ketua tarekah napa? Muktabar. Badawi ini juga sing dados mertuanipun Ki Haji Maimun Zubair guru kula. Ada putra Gus Subab, Gus Naji wonten ing Bihah teng Cirebon. Terus kula cerita tarekah niku memang harus dikawal. Riyen niku kula cerita riyen tarekah Sadiliyah niku sing ngawal secara ilmu niku kitab Hikam. Karanganipun Ibnu Athaillah As-Sakandari, muridé Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi muridipun Abdul Hasan napa? Asy'ari. Wonten sing ngawal secara aurat. Aurat iku perilaku fisik, maca napa. Wonten sing ngawal secara ilmiah. Nah, sing secara ilmiah di kitab Hikam niku. Kitab Hikam niku kiai-kiai Jawa nggih mulai buyut-buyut Mbah Nadir, buyut-buyute Gus Ali mriki niku. Ana wong desa salat rubuh gedang wis pokoke sah. Poso ngawur-ngawur sithik ya sah. Wis pokoke kabeh sah. Mergi mun bulet bandingane ra salat dadi ribet, tapi dibandingane ra salat. Mergi keyakinane Abdul Hasan Asy'adzili niku riyen kathah kiai tasawuf, terus lambine elek, terus ketune elek. Tetap ngaramno njaluk, tapi lisanul hal iku koyok pantes dikai. Abdul Hasan Asy'adzili ini madhabe mboten, bajunya bagus, kendaraannya bagus, pendereke kathah. Alasane ben kiai ora ketok melas. Iku sing ditiru Mbah Hamid nggih ganteng nggih maca. Mbah Jamil nggih pun mewah, nggih pun wis pokoke super. Niku wonten sanate, dadi wong gaya iku ana sanate. Cuma nak wis raine rapate ayu terus gaya ku yo aneh. Dadi lha kok pahame itu ganteng, dadi nak gaya nggih pantes. Sing ribet iku ora ganteng gaya niku ribet. Saiki kula cerita, dados wong gaya niku ana sanate. Masyhur Abdul Hasan Asy'adzili ketika ditanya, "Anda mursyid tarekah besar, kenapa macak gaya?" Dari alasannya aku di santri akeh. Ben lisanul halku gak ketok njaluk. Ya sampean di kiai terus rokoke ku murah, terus melas ngono kan. Nek cara Mbah Khalil Rembang ku goblok-gobloke kiai iku sing rokok murah. Akhire tamune nggawa rokok iku. Niki sekaligus ijazah. Jadi kiai ku wajib rokok Ji Samsu. Ben kok sing sowan yo nggawa Ji Samsu.
Oh kiai rokoke murah, akhire sing sowan yo nggawa. Sami ana kiai kok ame nyekel dhuwit 5.000, sing sowan yo salam templeke 5.000. Di kiai yo kudu diperhitungan nonton kira-kira. Anak kiai kok amen sarongan gajah duduk, sing sowan ya akhire nggawa gajah duduk. Bareng nggawa kiyaine BHS-an terus sing sowan bingung piye. Larang. Sing ribet nak kiyaine HP-nan terus sing larang iki wah ya ribet iki. Ini kalau cerita. Jadi termasuk pembaharu madhab di Thariqah itu Abdul Hasan Asy'ari. Kalau bolak-balik cerita di mana-mana, sebetulnya secara usul fikih itu dulu pertama yang begitu itu Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, gurunya Imam Syafi'i. Dulu Imam Syafi'i itu pernah pengagum orang miskin. Kalau melarat itu kok kepenak, orang kakean hisab. Malaikat ngedukung melarat itu bingung, itu hisab apa ya duwe. Kan ribet. Padahal malaikat itu seneng ana korbane, wis ngisap ora entuk ya ora enak. Tapi ngisap wong melarat itu apa ya duwe. Ya kan akhirnya ku ape nglebokno neraka iku padahal ini tugasnya nyekeli tiyang, itu kan yo ribet. Enak ngisap wong sugih kan seneng ya. Tapi semenjak faktanya orang-orang miskin itu dibantu. Niku Imam Syafi'i zaman melarat niku dibiayai Imam Malik. Nanti kalau hitung hampir 60 juta piyambake ini. Iku Imam Syafi'i mulai mikir, Imam Malik kok sugih. Amen ngekei dhuwit aku bela ki melarat ora tau ngekei dhuwit, ngritik ki sugih tunggang ngekei dhuwit. Mulai mikir. Nah itu dibiayai Imam Malik ke Irak. Yen murid itu Radi Mlete. Radi Mlete niku gurune jenengan sinten malih orang yang saya ambil ilmunya karena ilmune jenengan wis entek dari Imam Malik ya sing alim koyo aku iku Abu Hanifah tapi wonge wis mati wis kapundhut. Murite ana jenenge Muhammad bin Hasan. Sesuk tak biayai ke ngaji nang kono. Datang ke Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Niku nak ngitung dhuwit nang meja. Wonten emas lantaan, wonten perak, wonten dhuwit. Cara niki ratusan juta ditakok meja. Dari Imam Syafi'i, aku gedeng wong sugih kono kiai malah nak ngitung dhuwit ning meja. Akhirnya Imam Syafi'i diprotes. Apa kamu ndak setuju seperti ini? Nggih mboten kiai kok kedonyan. Ya wis dhuwit iki tak kekno wong fasik dienggo demenan dienggo judi. Ampun. Teng jenengan mawon mungkin dienggo ngaji. Lah ya berarti wong saleh oleh sugih. Angsal monggo-monggo. Semenjak itu Imam Syafi'i keterusan terus dia fatwa wong Islam kelar tuku alpat kok tuku kairi tua itu haram. Wong Islam kuat gawe omah apik kok gawe omah elek haram. Dadi kok tuku sali kok omah elek iki dosa bali. Kudu apik. Lah nek kula omah apik nggih haram ngutang-utang kira-kira. Sampeyan ora usah niru kok nek niru nganti utang-utang malah ribet. Mergo wow wonten al-Islam ya'lu wala yu'la. Semenjak niku terus Imam Syafi'i fatwane niku berubah drastis. Sangka pengagum kemiskinan dados sangka pengagum kemiskinan ngantos mengkritik. Terus niki cerita-cerita istihad. Terus dimulai termasuk oleh Abdul Hasan Asy'ari. Iku termasuk mursyid sing mewah. Terus sampeyan nek ora kiai mewah niku ana ilmune. Bagi mboten angsal asal lutul zalim ala soleh. Kulo sering matur tentang Gus Yasin. Kulo termasuk mati-matian yen bela Gus Yasin dadi wakil gubernur. Mboten mati-matian kepengin di kanca wakil gubernur ben keren mboten. Tapi ini ngurangi dosa lah. Sampeyan nak roh wong-wong sing ra salat, mulyane koyo ngono. Duwe pabrik sugih, wong Islam anak buahe sing tahajud iku buruh, sing ora tau salat ngajikan. Berarti ana syauqatu zalim ala soleh sing zalim nguasai tiyang napa? Saleh. Teng pabrik-pabrik sing duwe kadang ya ora salat. Mimpin wong sing salat, kadang tahajud barang sing duha buruh, sing ora duha majikan. Nek diterus-terusno sesuai kan wong mamang mbek duha. Piye itu nasibe duha ya. Tapi baru kae Mbah Mun kersakno Gus Yasin wakil gubernur itu kan majikane iku jek di bawah Gus Yasin. Artinya wong sing ra salat iku secara struktural kenegaraan di bawah wong sing salat. Jika nak ditakoki pangeran, kowe ridho Indonesia dipimpin wong ra salat. Jokowi salat Gusti, Ma'ruf Amin nggih salat malah kiai. Jadi ini urusan fikih. Jadi kita harus mengawal Indonesia itu juga secara fikih. Kowe wani ditakoki pangeran,
Yang mimpin wong soleh-soleh wong ora salat, sampean wani. Mimpin secara kenegaraan maupun secara materi. Nah, hal-hal seperti ini tuh yang awal kita sebagai ahlul ilmi. Neriyen niku rata-rata nabi ku nggih bojone ayu ora kok perkara gaya-gayanan. Kowe rido wong ayu untuk wong ra saleh ku ya rada ribet misale ditakoki ngono iku ya. Kalau malah seneng rawati saya kersane cepet. Kalau nak dungo mandi, jadi kalau ini sungkan di rumah ada buyut-buyut ini kalah tua. Terus kalau terusakan, kalau ada kitab kata tentang madhab Syadzili, kitab madhab Qadiri, autorika pun Ki Halwani Qadiriyah. Kalau ada banyaklah kitab Nahlul Qadiriyah, mulai dikarang tiang sing tenanan toreko sampai dikarang tiang sing ora pati toreko. Karena karangan itu benten kalian pengamal. Kalau pengamal itu kan milih satu jalur. Kalau karangan itu enggak, meskipun enggak cocok, ya mau enggak mau secara ilmiah harus ngakui. Misalipun kalau beri sekian contoh. Nabi Isa dan Nabi Yahya itu dua nabi yang segenerasi. Itu Nabi Yahya ini senengannya kancanan soleh-soleh. Takoi, kenapa kamu kancanan wong soleh? Ya jawabnya ya kancanan soleh ku kepenak ben ketularan soleh. Nabi Isa boten senane bina tiang-tiang sing ora jelas-jelas. Jika ditanya, "Limadza ana tabibun udawil mardo?" Jenenge nabi kiai iku dokter ning dinggon dokter nambani wong napa? Lara. Sehingga kita meskipun milih salah satu manhaj, iku nggih tetep ngakoni madzhab yang lain. Kalau ada kitab Sayyid Abdul Haddad itu kuatah, termasuk kitab Qutbiyah beliau, namanya Tasfitul Fuad. Sayyid Abdul Haddad itu masyhur kalau ada tamu ditakoki. Wong kiaimu tau nangis nak mulang mboten nate. Lereni ngaji wong ra iso nangis, atine atos. Wong ora iso nangis berarti atine nopo? Tapi Abdul Hasan Asyadzili walian anggere takok, kiaimu iso guyu, mboten saged. Mareni ngaji wong kok ora iso syukur. Dadi nek ana kiai ora iso guyu, kowe aja ngaji kok wong iku. Berarti kiai ora iso napa? Syukur. Tapi nek ana kiai ora iso nangis, yo mareni ngaji wong iku. Berarti atos atine, wong nangis kok ora iso. Nah, sampean ini ya sudah Sadiliyah, sudah Haddadiyah, guyu yo iso, nangis yo iso. Cuma ini masalahnya kan masalah kredit, bukan masalah pangeran. Angger nangis yo perkara jatuh napa? Tempo, angger guyu perkara untuk utangan, iku sing mari masalah niku. Nah, riyen boten hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian madzhab Sadili di antara sing beto niku di antaranipun selain keluarga besar Ki Halwani, mantu Mbah Mat mriki, iku Ki Rozak Usman. Kula sering diceritani Mbah Mun, Ki Abdul Rozak iku dulure Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud niku kancanipun kanca nggih mune semi guru lah. Gurunipun Mbah Dalhar. Riyen Mbah Dalhar 22 tahun teng Mekah niku zaman niku wonten Mbah Mahfud. Mbah Mahfud itu alim-alim tiyang Jawa yang nekuni ilmu teng Mekah namine sinten? Mbah Mahfud At-Turmusi. Wonten sing maca At-Tarmasi. Iku nggih gurune Mbah Bedawi, gurunipun Mbah Hasyim, gurunipun Katalah. Mbah Mahfud ada anak lanang dititipaken Mbah Munawir namine Muhammad. Wangsul teng Indonesia terus urip teng Betengan ada putra Ki Harir. Antara murid Mbah Mahfud sing alim nggih wonten Mbah Hasyim, wonten Mbah Dawi, wonten Katalah. Dan itu terus membawa ilmu usul fikih. Tarekah kula niku nggih boten sekedar Sadiliyah utawi Qadiriyah, harus ada ilmu usul fikih. Ilmu usul fikih ku ilmu sing nguntungno jenengan sedanten. Potongan kok sampean ngene iki kudu ngaji usul fikih. Tapi ora usah paham, sing paham kiyaine wae. Misale sampean nang dalu kan ya turu, ya ora tahajud, ya ora wiridan. Iku nak cara wong tarekah sing kereng-kereng. Wong ora tau tahajud, wong kok gak tau salat witir. Iku cara wong-wong saleh sing rondo ekstremis. Ekstremis iku mboten terus teroris, mboten sing keras. Nek cara ilmu usul fikih mboten. Hadza tarokal haram. Wahada tarokal muharramat. Sampai nak turu itu artinya kan ora dugem, ora zina, ora maling. Jadi turu itu keren. Jadi ora darani ninggal tahajud, tapi darani ninggal zina, ninggal maling, ninggal teng tempat-tempat maksiat.
Saiki pertanyaan iku malaikat iku jenis sing piye? Tapi mulane kula nu direncana pe mulang usul fikih sing niku teng para malaikat. Tapi mboten malaikat sing papan atas mboten wani kula, sing malaikat awam lah, sing malaikat awam. Karena malaikat itu macam-macam. Wonten malaikat yang kita itu kalah kelas jauh, kados Jibril, Mikail, menapa malih Israil mesti kalah sampean. Niku pun ampun tenan niku pun mboten ngangge aturan lah niku. Sampeyan tak critani malaikat Israil gak nggo aturan. Tapi ya apike pancen ngoten. Pertama Allah ngersakno ndamel manusa. Niku ngutus malaikat Jibril. Jibril njupuk bumi dari berbagai daerah. Aku kepengen gawe manusa. Setelah datang misalnya ke Magelang mau ngambil bumi. Bumi niku kan entah berapa kecil pun yang diambil, tetap dia itu yasinu itu jadi cacat. A'udzubillahi minka antasinani, tasinani itu saya ndak mau diri saya luka karena kamu ambil. Ya cara raine sampean utuh masa dicutat sithik tetep dadi elek kan? Selain sedurunge rada elek maksudnya kan tambah parah ngoten maksudnya. Nek sing ayu dadi elek, nek sing elek tambah parah. Akhirnya malaikat Jibril terbang malih. Innaha ista'adzat bika ya Rabbi. Bumi itu minta perlindungan kepada engkau. Maka saya takut karena pakai nama engkau. Innaha ista'adzat bika fa'atuha. Ya bumi itu minta perlindungan kepada engkau, ya saya harus enggak berani dong. Dan Allah membenarkan Jibril. Akhirnya Mikail dikongkon. Kowe Mikail. Sama. A'udzubillahi minka antasinani. Wareng Siti Kengken Israil. Jadi menusa itu ya utang jasa mbek Israil. Sampeyan dadi menusa ini utang jasa mbek Israil. Nek kapan-kapan nak njupuk nggih rati saenake wong pancen dekne sing berjasa. Israil, Mikail sama gagal kayak Jibril. Bareng Israil dikongkon njupuk. Bumine yo muni auzubillahi minka antasinani. Mbok macane tasinani, mbok tusinani gak penting lah. Mula ora sampean golek ning kamus. Sana yasinu mutaaddi bi nafsi apa sing asana yusinu mutaaddi bi ghairi. Ora usah mikir ono ribet. Sampean keliru ya untuk berkat, ora keliru untuk berkat padha wae. Ora usah mikir ono. Gak penting. Ketika semuni a'udzu billah antasinani. Niku jawabe malaikat Israil. Wa a'udzu billah jare. Ayyak murawwahu. Jadi dan saya istiadah daripada dengan kekuatan Allah juga. Allah perintah kemudian gak kasih. Jadi gamane men, aku luwih auzubillah dikongkon pangeran kok amen ora. Kasih luwih ora urusan terus dijupuk. Terus dijupuk dilaporo pangeran terus dadi materi manusia. Jadi sing njupuk bumi niku kangge materi manusia malaikat sinten? Israil. Jibril terlalu halus, gak mentolo, melukai bumi. Mikail terlalu Israil boten. Ane jenengan sering mate khai. Kula nu gadah ijazah di ijazah bapak niku termasuk mate khai Jibril, Mikail, termasuk Israil. Kula riyen ya iskal. Israil kok difatihai. Kula nate tanglet bapak. Israil kok difatihai. Ben nak jabut ora plang-plang ngene maksudnya. Ben rada etika lah kira-kira gitu. Jenenge difatihai terus kan ya sungkan maksudnya itu ben rada etika lah kira-kira. Nah, malaikat yang kita ingin supaya ngaji usul fikih niku malaikat awamul malaikat. Dan itu mungkin. Ada ulama top ini yang cerita lagi Mbah. Ini cerita Thariqah Sadiliyah. Ada ulama top itu kon mulang malaikat. Ulang lagi awamul malaikat. Makanya ngendikan Imam Qurtubi yang ngendikan ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikut. Allah itu punya kebijakan mau bikin manusia. Itu malaikat protes. Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikut. Protes itu artinya kan, ya Allah yang benar saja, masa manusia engkau jadikan khalifah. Nanti potensinya itu merusak bumi dan mengalirkan darah. Itu Imam Qurtubi ngendikan itu awamul malaika, itu malaikat kebanyakan. Karena Jibril tidak mungkin tidak punya etika seperti itu. Mikail tidak mungkin, Israil tidak mungkin. Karena malaikat papan atas ini, malaikat-malaikat sing la yasbiqunahu bil qauli wa hum bi amrihi ya'malun. Ini malaikat-malaikat yang enggak akan komplain sama Allah. Tapi ini awamul malaika ini bisa kamu komplain. Sampean makome maksudnya ini bisa kamu komplain.
Termasuk mereka agak terima ketika Allah muji-muji manusia. Manusia itu hebat. Tidak wiridan kiai Mbah Mat waktu congkol yo gelem dijazahi, Badalhar yo gelem dijazahi, Gus Ali yo gelem. Itu Allah oleh muji sundul langit. Malaikat protes. Hebatnya apa manusia? Terus dari Allah, yo hebat manusia timbang kowe. Kenapa? Lho kowe iman mbek aku iku wajar kowe roh swarga ron neraka. Manusia iku ora roh. Lho ngono iku nek wedi neraka yo nganti nangis, padahal yo ora roh. Wong ora roh kok iman iku top. Mulane kula nek mbek goblok ku wedi, kadang-kadang kita dipuji ya mergo gobloke niku. Dadi kula niku kadang dadi wong pinter iku ya kadang-kadang ya getun kula niku. Getune iku dienggo kongkonan, terus kaya ngeten iki dienggo kongkon-kongkonan. Kadang-kadang ya getun. Tapi dadi wong goblok lho mboten purun ya ora enak lho. Wong kok goblok kan ya ora kepenak gitu. Tapi di antara kelebihan manusia ya mergo sisi gak taunya itu. Wahal ra'auni. Ini teng hadis Bukhari. Apa mereka melihat saya? Kok nganti iman koyok ngono? Qalu la ya Rabbi, tidak melihat. Pakai falau ra'auni. Bagaimana kalau melihat saya? Wah, kanu asyadda laka tamjidan wa tasbihan wa takbira. Wah, cara roh jenengan langsung Gusti, tambah langsung maca takbir tasbih. Wong ora paham ae cek salat subuh Gusti. Nak dijak istighosah ngene apa? Nangis, sawangane yo koyo paham-paham. Niku sampean atuk ora paham timbang paham. Justru pangeran muji jenengan karena ndak pahamnya itu. Wong swarga ora tau roh kok sampean kepengin berkat itu kan wajar wong ketok. Ketok ora bayar kan seneng lah. Gitu kan enak kan. Itu kan wong sampean widadari kan ya ora roh, tapi kepengin. Akhirnya tidak tahu itu bagian dari kelebihan. Mulane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu orang yang luar biasa. Kalau muji sahabat ya sundul langit. Tapi Nabi nanti ngendikan, tapi saya rindu sama ikhwani. Saya rindu sama ikhwani. Bukan dibahasakan ashabi tapi ikhwani. Terus sahabat tanya, bukankah kita ini ikhwanaka ya Rasulullah? Tidak. Ikhwani ku alladzina yu'minuna bi wa lam yarawni. Sing darani kancaku iku iman be aku padahal gak roh. Aku ibadah mbak aku wajar tak ulang roh aku langsung. Iki wong-wong Magelang potong congol. Wong ora roh mbek aku nak maca selawat yo nganti nangis. Halul qiyam yo nangis. Padahal ora roh. Justru iku top. Nak roh iman iku kan akeh tunggale, ora roh kok iman. Maka pertahankanlah ketidaktahuan kita karena kadang-kadang itu. Jadi kadang-kadang Nabi ngendikan tu baliman ro'ani wa amanabi. Tapi kadang ngendikan wa tu baliman amanabi wa lam yaroni. Itu wa fi riwayatin sab amarot. Kita dipuji Nabi itu sampai 7 kali. Tu baliman amanabi wa lam yaroni. Sampean Fatihai Badalhar, mbek Fatihai kula. Iku keren Fatihai Badal, wong ora roh kok mbok Fatihai. Fatihai kula kan wajar. Cek urip, cek kena dikongkon Jadi nah, sisi ketidaktahuan manusia itu kadang jadi kelebihan karena orang ngerti swarga ya oleh iman tenanan. Ora roh neraka oleh wedi ya tenanan. Karena mujarradut tasdik, mau saking imane mbek apa yang dikabarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Justru itu keren. Ya justru ini napa? Nah, barang nak wis apik, iku ora paham lah iku tetep barokah. Sampeyan teko teng toreko wis ora paham lah. Niku sing rodok hasud ya malaikat. Tapi hasute malaikat aja bayangno kok hasute sampeyan drengki niku mboten. Iku bahasa gampangnya, sampeyan ora usah protes. Ada orang datang golek kancane. Iku ambek pangeran sudah itu harus dapat rahmat karena ikut majelis toreko. Ini malaikat dia protes. Gusti, mereka datang golek kancane ora niat melok wiridan. Jadi ora trimo, berarti malaikat itu ya ora trimo bareng. Tapi ini tidak Jibril, saya ulang lagi itu. Lah sing jenis malaikat niki lho sing kita harus mengkonfirmasi niku sing. Jadi kula niku kepengin malaikat niku sing ben niku tausul fikih Mbah Mahfud lah. Buat sekali-kali nak wong turu kok jarani hadat tarokat tahajud tapi hadat tarokal ma'asiyah. Monggo bareng-bareng Fatihai supaya malaikat tuh berpikir nak kue turu ngorok iku ora darani ninggal tahajud tapi darani ninggal maksiat. Iku piye carane nyampekno? Lha mergo kok sampean nak melek ya ora tahajud ya ora witir, malah gaple kan ya ribet kan. Jadi niki monggo lah di piye kula niku kepengin lah ngrayu. Kalau tak boleh ijazah Gus Ali mangke sepundi napa. Tapi kula bertanggung jawab.
Kula neng jengben nak ketemu malaikat, yang mau saya tanyakan pertama nih. Mergo takrife taat ku sebuti nglakoni perintah ninggal nyegah. Sampeyan ninggal maksiat keadaan melek ku angel. Kalau wong ayu wis kepengin delok. Apa tergampang itu dengan apa? Tidur. Misalnya ono dangdutan, melek delok ta ora delok ta ora. Nek sampeyan wis turu kan tangi-tangi wis bar. Gampang dituru ambek berjuang melawan hawa nafsu. Tidak. Mulane Imam Ghazali niku nate ngendikan sampeyan ibadah akhir zaman iku paling apik ku turu. Mergo wong nglawan maksiat iku kangelan turu wis turu. Niki mboten ijazah niki niki ilmu. Nah, kula niku gak ada rencana niku. Gak ada rencana diskusi kalian awamul malaikah, malaikat kebanyakan, mboten malaikat awam bodoh niku mboten malaikat kebanyakan. Ini malaikat yang jenis ini juga sing akhirnya diulang ambek niku Ibnu Syajari. Wonten ulama alim alamah. Iku cita-citane mulang malaikat. Oh, keren tenan. Tapi saya ulang lagi, ini tidak Jibril, tidak Mikail, tidak malaikat papan atas. Sama dengan yang dikatakan Imam Qurtubi, sing protes atas alufia mayufsidu. Iya, sama yang protes ikut majelis pengajian tapi niat golek kancane. Iki ape untuk rahmat itu malaikat gak terima. Itu awamul malaikat. Nah, suatu saat malaikat-malaikat ini dibilangin Allah, itu ulama Ibnu Syajari itu imannya itu lebih kuat ketimbang Anda. Malaikat kan protes, malaikat tahu surga, tahu neraka, tahu aras, tahu kursi. Suatu saat beliau didatangkan di alam roh, kon mulang malaikat. Mulangi ora ngawur, tapi ngawure ulama. Jadi gambar itu gak karu-karuan. Mulai gambar sing kena didelok sampai sing ora kena didelok saking ngawure. Gawe titik gambar, misalnya gambar sapi, ya dadi sapi. Kadang orek-orek antok ruwet. Beliau ngendikan hadil khutut al-katsirah. Gambar sing ruwet kaya ngene cek sing ora ruwet iku minut totin wahidah. Semuanya dimulai dari titik satu. Jadi gak mungkin alam ku cek kaya apa gedene, ana Mars, ana Platus, mbok ana planet songo cek 11 cek pira wae, cek ana bumi ning ndi wae tetep dimulai dari satu titik. Angka iku cek loro, cek sak miliar, cek sak triliun dimulai dari angka 1. Fanisbatul wahid wasnaini wa ma la nihayatalah ilal wahid nisbatul far'i ilal asli. Angka cek loro, cek telu, cek sak miliar binisbat ilal wahid tetep nisbatul far'i ilal asli. Angka sak miliar dibanding siji ya cabang, angka loro dibanding siji ya cabang. Nak ngono kabeh donya sak akhirat dibanding Allah iku kabeh cabang. Sing dasar tetep nggih niku Allah Subhanahu wa taala. Dadi aku roh swarga ora roh swarga padha wae imanku wis ngene iki. Akhirnya malaikat pinter tenan wong iki. Lah kowe nek kepen dadi ahli swarga niku niru Ibnu Syajari. Ben ning akhirat mulang napa? Malaikat. Nah, kowe kepen engkek ya ana sing ra munggah barang. Tapi nek iku ora mbok unggahno dendam cemplung nang neraka malah ribet gitu. Terus jangan kira kita yang tidak melihat surga neraka kalah imannya dengan malaikat itu enggak juga. Karena kita punya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang mengajarkan ilmu sedemikian detail, termasuk ilmu mantek. Kalau diterangkan ke Halwani, Rian Kidalhar suka mucal mantek. Karena ilmu mantek itu jelas al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis la budda min muhdis. Lane kitab sing kula ngaji kalian Mbah Maimun Al-Husunul Hamidah. Iku nerangno tauhid itu kok gambar. Itu gambar nggih wau. Mbok gambar iku gawe gedung niki ya dimulai satu titik, nggih gambar sing tertib ya dimulai satu titik. Angka dawa dimulai dari satu, bermiliar-miliar pun dimulai dari satu. Fanis batusnaini wassalasa wal arba'ah ila ma la nihayata lahu. Iku kabeh ku nisbatul far'i ilal asli. Santai-santai sing makome pun dhuwur sampai goblok, iku ya penak padha wae. Kadang kedhuwuran dadi goblok niku ya penting. Ngono kok mau ngaji tafsir Munir diterangno. Kabeh Quran iku disimpulno ning Fatihah. Dekne maca Baqarah ya ora iso, Tabarak ya ora iso. Apale Fatihah seneng dekne mergo krungu kabar nak kabeh maknane Quran disimpulno ning Fatihah. Alhamdulillah aku hafal Fatihah. Iku kesimpulan semua Quran. Lho Fatihah kabeh disimpulno ning Bismillahirrahmanirrahim.
Aku sapal bismillah. Lho sik bismillah iku cek diringkes meneh ning bak. Bak diringkes ning titik. Lah titik iki bi makana wa bi yakunu ma yakun. Berarti kabeh tafsir Munir, tafsir Jalalain mau diringkes ning titike. Akhirnya do ora ngapal Quran, ngapal titik. Mulane kepinteran yo dadi goblok mau perkarane terus. Nah, tapi ku asline pinter ya mau mergo sakjane titik teng bak. Mulane Quran itu ora ngarah dilawan mbek kitab seluruh dunia. Mergo Quran dikawiti bismillah. Bismillah dikawiti napa? Titik. Maknane isyaratan ila anna fi hadzal kaun kulluhu nisbatul far'i ilal asli. Jadi kabeh donya kaya apa ruwete, cek akiye tetep dimulai dari satu titik. Yaiku nuqtatil wujud. Sinten niku nuqtatil wujud? Allah Ta'ala. Ngene kul huwallahu ahad, Allahus somad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Terus kula niku misale ketemu malaikat nggih pede mawon. Mesti pede. Sampeyan jaga neraka, cek jaga swarga, aku jaga usul fikih. Kok nggih monggo wae sampeyan Fatihah sinten malaikat sinten? Israil iki ijazah nih. Ijazah Fatihah terus. Kok kaliren kula nggih nate ngaji. Ngaji kitab macam-macam termasuk sing kula ji niku wonten kitab sing radi kajo. Tapi kalau seneng kajone ulama itu tetap saya. Ya mau Ibnu Sajari mulang ya diawur ae. Tapi angka cek mbok awur cek ora tetep kabeh nisbatul far'i ilal asli. Dadi kaya gambar wapi ya tetep sangka titik sitok. Gawe gambar elek ya sangka titik sitok. Kitab itu diterangno. Ben wong mati kabeh, makhluk mati kabeh. Terus malaikat Israil ditakoki pangeran. Bar kabeh sampun Gusti. Ijek sitok, sinten kula jabute? Kowe jabut dhewe. Kuwi bareng jawab dhewe dekne kuwangelan luwari. Bareng kelaranan umpama Gusti kula ngertos nek dijabut lori. Kula riyen jabut yang mukmin mboten prang-prang. Terus jare kiai kula niku, "Mbok yo malaikat Israil ngaji lah. Iki mumpung dadi getune jeng ben sampe niku." Lah ini piye supaya ngertose mulai sakniki lho maksudnya niku. Piye carane napa? Tapi saiki mboten saged. Dados riyen kiai hubungane mbek malaikat ku santai di Fatihah. Tapi ini mboten melecehkan malaikat mboten. Memang ini kalau awamul malaikah niku saged protes, tapi mboten protes pangeran kados tiyang demo niku mboten. Mengkonfirmasi ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikut dima. Wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqaddisu lak. Jadi kathah teng cerita-cerita malaikat sing awamul malaikah niku ya komplain ketika imane manusa dianggap luwih iman timbang malaikat sing awamul malaikah. Mergo Allah muji wong ora roh kok percaya iku saking tasdike teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan ketidaktahuan kita ini kadang harus dipertahankan. Angger ngaji wa alam. Pokoke ilmune Quran disimbolno ning Fatihah. Fatihah disimbolno ning Bismillah. Bismillah disimpulno ning titik, ning bak ning titik. Sampeyan wis ngerti titik. Berarti wis roh kesimpulane Quran kabeh. Dadi wis mulane wong nek kepinteran dadi goblok iki perkarane ngono. Akhire ya ora ana faraid, ora ana ilmu apa ae wong dadi napa? Titik. Anggere wong Jawa anggere gak paham titik-titik ngene kan. Maksudnya ya ora paham niku. Terus kula niki hormat buyut kula Mbah Jamil sowan undang kula nu haram kok. Kula niku mbah kok isih kakean tak unggahno buyut lah sing oleh undang kula dadi jumlahe mboten kathah. Kula kepengin madzhab Sadiriyah, cek Qadiriyah, napa madzhab-madzhab sing lintu Tijaniyah, pokoke nderek thariqah mutabaroh sing riyen digagas para kiai. Mergi thariqah nu nek mboten gadah sanad ku ribet. Tak didono sanad ya. Sanad niku nak dicek niku mboten dicek dari atas ke bawah tapi dari bawah. Kalau beri contoh ya. Sanad itu kayak halaqatun musalsal. Jadi kayak apa itu? Lingkaran sing napa? Di rantai. Nah, misalnya saking Nabi Adam, rantai itu kuat. Terus Nabi Idris kuat, Nabi Nuh kuat. Iku terus sampai Nabi Muhammad ini induk. Nah, Nabi Muhammad misalnya Abu Bakar, Umar sampai para sahabat, para habaib, para alawiyin, para hasaniyin sedanten. Iku kalian Allah ditarik mawon. Tarik.
Angger sing protol berarti gak kuat. Nah sehingga riyen kula nate zaman Mbah Nafek Sugeng, Mbah Nafek Hajen itu keluarga sedanten. Sanad thariqah itu tidak diuji di atas tapi diuji di bawah. Olahe Kanjeng Nabi didhawuhi fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin syahidi wa ji'na bika ala haula'i zaida. Dadi seksi nak Nabi Ibrahim ku pun nglakoni tabligh dakwah maksudnya. Saiki bahasa tabligh ing Indonesia maknane mboten macam-macam. Nggih. Nabi Nuh mun tabligh, mun dadi nabi risalah. Iku dites teng Kanjeng Nabi. Carane piye? Kanjeng Nabi rantai itu dibetot. Ternyata ana sing coplok. Kalau enggak ada yang coplok berarti Nabi Adam benar, Nabi Idris benar, Nabi Nuh benar sampai Nabi Isa benar. Terutama ya Sayyidul Anbiya wal Mursalin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus mungkin wonten Abu Bakar, Umar, wonten sampai Syekh Fakih Muqaddam sampai terus Imam Ghazali misalnya sedanten lah. Wonten Imam Ghazali, wonten Fakih Muqaddam terus. Nah gilirannya sampean bendrat misalnya. Bendrat tapi sok ngiyai. Nah, gayane wong soleh. Nah, padahal rantainya iku bendrat. Terus muridem ternyata luwih soleh dibanding sampean. Bener-bener wesi sing apik. Lah kok ditarik gurine petol. Lah petole sampean yo wis tersangkane sampean. Jadi nanti sanad itu diuji itu yang paling belakang. Kena gak diganduli, mana cara orang Jawa kena gak diganduli. Ternyata gurunya itu makome mau bendrat gak di sanad. Jadi ditarik ya protok. Guru seperti ini harus ditinggalkan karena ini bahaya gak iso tinggo. Lan darane mungkotek itu ditarik itu protok. Nanti syaratnya sanad itu harus kuat. Makanya kalau kadang darani ngalim wong dia seneng kok. Asane nggih isin tapi kadang dia seneng. Senenge iku misalnya aku bodoh iki ya sakake Mbah Mun. Di murid kok bodoh kan yo isin, cara oleh milih takdir kan yo isin. Lan darane ngalim wong ya seneng ae sakake Mbah Mun ben duwe murid alim. Darani bodoh ya seneng, kadang bodoh nggih barokah kados wau. Pokoke seneng mawon lho, darani bodoh ya seneng, darani alim ya seneng. Darani saleh ya seneng, darani rapati saleh ya seneng iki biasa mawon. Mesti darani luwih bingung timbang kula. Ya kan kurang penggawean, lha opo ngukumi wong liya, awake dhewe ora tau dipikir kok ngukumi wong liya. Saya kula namung cerita. Jadi misalnya sanad thariqah atau sanad ilmu, niku nanti dites itu di belakang. Jadi kados kula misalnya dituarik. Kok gak pedhot, berarti Mbah Mun kuat, Said Muhammad Alawi, Said Alawi kuat, Mbah Zubair kuat, Ki Fakih Mas Kumambang kuat, Mbah Mahfud kuat sampai Rasulullah sallallahu alaihi. Misalnya saya kok tidak benar, terus murid-murid saya yang ketiga dari saya narik, ternyata protolnya di saya, ya sudah tersangkanya saya. Nah, protol ini muridku ya sudah tersangkanya, makanya konangan. Jadi di sini sirinya kenapa Nabi Nuh, Nabi Idris, kabeh kesaksian dakwah ora iku ning paling gurih rupane Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ketika ditarik kok gak ono sing protol, berarti semuanya benar dan kokoh. Begitu juga istinad kita. Thariqah misalnya Sadiliyah, cek Nopo Qadiriyah, cek Naqsyabandi. Sekarang kiainya ditarik. Ditarik kok orang sing protol berarti cek bener. Nah, sing protol ya sudah digenti mawon sing protol, ganti guru. Tidak kena go catokan. Nah niki kuno nak darani ku dienggo catokan kena guru cantolan, dienggo cantolan kena ta ora. Lane darani sanad itu slendenan. Jadi misalnya kula slenden tembok kuat, tembok cor kuat. Ya ana guru abal-abal. Mau triplek wis rusak juga selendenan ya geblak. Lan darani sanad itu napa? Sandaran. Ya kula suwun barokah mengenang seperti ini kita akan memperbarui sanad. Ya karena inna hadzal ilma dinun fangzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilmu iku agama. Makanya guyone kiai-kiai coba anggap guyon uraan mboten. Ndak gampang. Ada maksiat yang begitu menggoda, kemudian kiai-kiai guyon mbek kancane. Ora guyon mbek wong ayu, ya ora guyon mbek wong-wong sing kok iso. Setan iki pusing tenan. Lho nek nggon-nggon maksiat ana wong ngakak-ngakak kan pantes, banyak tontonan yang mengasikkan. Iki ketemu kancane padha mlarate cocokan melarat. Ya guyon. Niku setan sing pusing. Kok iso menikmati hal yang tidak maksiat. Iku madhabe thariqah Sadiliyah. Pokoke kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Pokoke uripku seneng. Lho cara sampean dadi setan pusing gak? Ana wong padha mlarate, padha ra jelase ketemu ya guyon. Bojo pira Kang? Alhamdulillah selagi ra di bojo. Tapi ya nang pegatan.
Yo tetep muni alhamdulillah. Lah kang jadi iman be Islam adalah di kuwe ning dikur-kur. Apa-apa ra duwe. Iki kula suwun napa madzhab Sadili itu bapak kula wis sangat Sadili ya, tapi di Rembang karena suasana Rembang rata-rata lebih ke ilmu. Madzhab Sadili yang paling populer itu ada kalimat ini. Ini sekaligus penutup. Qalilul amali ma'a syuhudil minnah minallah khairun min kasiril amali ma'a ru'yatit taqsir minan nafsi. Jadi misalnya orang sholat rubah gedang, mantan preman puluhan tahun ora tau sholat, terus sholat rubah gedang ya rapati tumakninah, Fatihah ya rapati bener. Itu nak cara madzhab Sadili. Iki apike pangeran. Wong koyo ngono kok ditakdir gelem sholat. Jadi syuhudul minnah minallah. Lho saiki gelem salat iku ana peparing saka Allah, ya rupa-rupane ditakdir napa? Salat. Jadi cara pandang itu tidak gampang. Orang mendapat hidayat akhirnya mau meskipun banyak taksir, banyak pepekone. Tumaknina era bener, rukuke era bener. Tapi kowe iso membatalkan rukuke wong, sujude wong. Tidak bisa. Nah, cara Imam Sadili sing didelok iku ditakdir salat itu dulu. Nggih, saya ulang lagi ditakdir. Mulane wali-wali songo riyen ana salat rubah gedang ya dibar. Bukan pembiaran kesalahan, tapi nanti diproses lah. Sing penting gelem salat ri. Misalnya pas latihan salat terus kon maca ikhfa bi idgham ya ora sida salat. Walau ndo keliru dah kurang kenceng, walau pusing kan rasa salat repot. Karena ini ilmu. Jadi Abdul Hasan As-Sadili itu masyhur ngendikan itu syuhudul minnat apa qalilul amali ma'a syuhudil minnati minallah khairun min kasratil amali ma'a ru'yatit taqsir minan nafs. Jadi misalnya orang salat itu ya ora mesti ditampa. Tapi keren mergo ditakdir salat. Jadi cara kowe ketemu pangeran wis ora isin. Kene donya apa wae, nate salat Gusti. Salat kula nggih keren nggih sujud mun top. Lah mau coba nggih mboten maca napa-napa kaya sujud. Karena sekali sujud ini salah tempat jadi murtad. Orang sujud pada berhala hukumnya kafir napa mboten? Kafir. Tapi sujud kepada Allah hukumnya menjadi mukmin. Kamu ora usah mikir, tapi sujudnya ra eling pangeran, tapi tetap ini luar biasa. Ulang lagi ini tetap luar biasa. Itu cara berpikir di sini Abdul Hasan As-Sadili. Jadi beliau itu masyhur itu makalah beliau. Min syarril waswasil khannas itu adalah orang diingatkan sisi negatifnya dibanding sisi positif. Kalau wong Islam sing fasik-fasik itu ya elek jenenge wong fasik. Tapi takfiru sawadil muslimin piye-piye memperbanyak jumlahnya tiyang napa? Islam. Kale wonten tiyang fasik teng perapatan. Hubung dene Islam ana wong mara masjid itu gak iskal. Ini nak dekne wis fasik ora Islam. Wong mara masjid itu kan iskal itu janggal. Tetep ana nurul mukmin al-asi ngendikane Abdul Hasan As-Sadili ku nure wong mukmin sing maksiat umpama diketokno niku iso ngebaki langit mbek bumi. Senajan to sing paling maksiat. Karena di situ ada konsensus untuk orang dianggap wajar ketika sholat. Misalnya wonten yang mukmin ora sholat, terowong sholat itu nganggap wajar napa mboten? Wajar karena dia nganggap butuh Allah itu wajar. Tapi kalau dia tidak mukmin, terowong mukmin itu aneh. Dan kalau nanti dipamiti tiyang, kalau batu jotosi tiyang, sudah kena opor. Yang kapal pesiar itu ana Jumatan, ana wong ora sholat itu mangkel. Tiga Jumatan itu dijotosi. Apa? Mergo ngenyek Jumatan. Nah, padahal sing ra Jumatan nyongkone ndekne balane perkarane padha ra Jumatane. Tak takok, lha kuwi dhewe Jumatan nggih mboten, Gus. Cuma ra trimo nek ana wong ngenyek kok Jumatan. Artinya gini, barokahnya orang Islam yang banyak ini ada konsensus bahwa kita ini mayoritas. Lha umpama sing mbok hitung Islam iku sing saleh tok, wong Islam iku mayoritas. Nah di sini hebatnya madzhab Ahlussunnah wal Jamaah yang mengharamkan atau melarang takfiri. Ora oleh wong Islam kok mbok anggap napa? Kafir. Apapun salah. Soal salah ya tobat tapi ora usah dianggap napa? Ora usah dianggap napa? Kafir. Ini iki sedurunge dugi mun kula tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.